tawangono lintang cah ayu. Aku ngenteni tekamu ngalor ngidul ning angkasa nimas. Tak takokne pawartamu. Yo ngene iki. Angin dolan ning omahe Perdi dolan nyandi ya, Bro. Omahe sepi suwung aku mlebu ngono ae. Mesti bocah ki muandhiakne kok. Karepke bocah iki takon rabi. Lho malah dek kapan kae? Ning nggon aku. Sire muni ngene, "Mbah, kula badhe rabi, Mbah. Tapi nganu, enten sing mboten setuju setunggal." Lah batin niku, "Sapa, Per? Apa bapak ora setuju?" "Ora, Mbah, bapake apik karo aku." "Lah sapa, Per? Apa ibuke apik karo aku, Mbah?" "Pokoke keluargane kabeh apik karo aku." "Lah sing ora setuju sapa, Per?" "Mek wong siji bojone." Lah muandhak nek jenenge Perdi. Iya ngono-ngono kaya ponaku dhewe ya. Wis pangga tak openi jenenge ya ponaku dhewe. Piye neh, Bro? Alhamdulillah Perdi ngono-ngono ki ya bendina ki ya emper iki ya bek mobil ya bek motor ngono. Bendina mobil motor ki ya ganti si Perdi alhamdulillah ya. Wong kerjaane Perdi ki tukang parkir ngono. Kerjaane Perdi ki tukang parkir. Dadi pawene esuk ngono wong ndereh mobil, engko sore nu sales ilang wong tukang parkir. Karena aku ya duwe lemah ombo ki tak welingne Perdi. Per omah sing lemah iki sing ombone 500 hektar ki aja kok dol ya Per, aku ngono karo Perdi ki. Perdi njawab, "Nggih apa lho, Mbah? Ora didol ra oleh ki nggih apa lho, Mbah? Iki ngene Per, iki ki uduk lemahku, aja didol aku seneni sing duwe." Aku ya ngono karo Perdi ki. Jenenge uduk lemahku kok didol Perdi aku seneni sing duwe to. Terus ngene-ngene iki aku yang di bojoku ki alhamdulillah dadi TKI kapan kae kan. Dadi nek entek apa-apa ki nelpon bojoku ya dikirimi lah ngono. Dek kapan kae nganu anakku ya telepon ning sekolahan jare arep jajan ngono. Wah, pokoke anakku saiki tak jatah sedina iki jatahe kudune 3 juta ki entek, Bro. Nek ora entek tak seneni teko omah, Bro. Kudune ki 3 juta. Dek kapan ki ya anu jare gurune njaluk SPP. Ya tak omongi. Pira SPP ning sekolahmu? 500, Pak. Aja dibayar 500 aku. Bayar 2 juta ae aku ya ngono, Bro. Nek perlu kanca-kancamu kabeh bayarno aku. Kepiye? Aja kaya wong sulit nek wong kene iki, Bro. Wong Mbah Tejo iki terkenal, sapa ya ora kenal Mbah Tejo. Ya mek si Perdi iki sing muandhakne. Ngomongi Perdi ki wangel. Malah dek bodo. Saya kan pamit karo Perdi kuwi. Ora ndek dhuwit gitu ku jajan. Malah dikek ide jare kon gawe meja 2 meter cah gemblung. Ya bener tak praktekne ya bener. Tamu tak salami bodo balik bener. Ning bar kuwi aku dirasani tangga-tangga. Jenenge Mbah Tejo gawe meja 2 meter. Lah wong aku agek arep njukuke disalami aku ya isin lho tangga-tangga bedang ngono.
kapan ki tak Perdi ki tak omongi nganu tak kon tuku nganu sate. Lah kok malah balik neh. Ngapa kok balik neh tak kon tukane sate. Jere Perdi malah ngene. Mbah kula mboten wonten tumbas. Lha apa Per? Lah ngaku ker tuku sate Mbah nek tulisan ning dalan iki warung sate 200 meter. Lah sate 200 meter ku mangane piye Mbah? Lah padahal kowe goblok ta Per. Iki tulisan jarak warung sate lho Per aku. Ora nganu, ora ukuran satene 2 meter lho. Lah ora lho Mbah tulisan iki warung sate 200 meter. Wong sing maca ke aku jeneng pagang ngeyel ngono ae. Lah kok aduh gregeten. Lah ning perempatan ki Per enek nganu polisi 200 meter ngono lho Per. Lah polisi 200 meter ki mangane napa? Ya kuwi, ya sate sing 200 meter kuwi sing mangan ya polisi 200 meter kuwi aku. Kok bocah ki wangel to ngomong-omongane si Perdi ki wangel. Jenenge Perdi ki sejan beda karo kanca-kancane iki beda bocah iki. Wis ngono ae, Bro. Si Perdi ra teko-teko tak yo jese tak WA-ne sik ae ya. Si Perdi. Lho, piye Bro iki, Bro? Kok tulisane padha malik kabeh? Oh, alah HP ku sing kwalik, Bro, tibae, Bro. Oh, ya ngene lho. Oh, bocah iki ora aktif lah HP-ne, Bro. Ngandek nih, Bro. Iki nunggu parkiran nggih. Nanti kapan ki tak omongi bolak-balik pagang ngeyel ae si Perdi. Wit pelem. Pelem ki tak kon ngedol. Aku dhewe wit pelem sitok, Cok. Ya wae ndubadi ngono. Ya di nganu didol. Tak kon ngedolne Perdi. Aku samper karo Perdi, "Per, pelemku ki dolno, Per." Iya didolne Perdi. Lah Perdi kok nelpon aku. "Mbah, peleme ki payu, Mbah." "Payu pira, Per?" 50 juta. Lah aku ya kaget wong wit pelem sitak lho, Bro, kok payu 50 juta. Lah sapa sing nuku Per? Tanggoku. Nah, kok payu sak menembian iki piye lho, Per? Nganu peleme jelas aja dituku sak lemahe, Mbah. Lah edan to, Bro. Lewat pelem lah dituku sak lemahe 50 juta. Ning Perdi ki didol sak lemahe. Koclok lho Perdi ren. Ya wis ngono berhubung ponak aku Perdi ra teko ngene, Bro. Aja lali subscribe ae. Ning channel YouTube iki aja lali di subscribe ae. Ya wis ngono ae. Assalamualaikum.